Nyapa? Sik to klambi. Bayakmu kualik to. Ki mong kaya ora ning kene to nggone. Mangkane. Kembang iki tak kira rambut ya. Wah iso ning kene iki lho. Iki mong apa ning kene, Mbak? Sing gane sapa? Iki mong ning kene. Kowe Dasemi Sembrono, Dasemi. Artis pada kok iso ning lekek ya. Kuwi artis disyuting ket mau. Klambine munggah medhon lho ya. Delon. Kaya menika Sindan Kopro Pak Ibu. Dipun semir abang menika. Ya ana ya ini. Lintang asmara iki, Bang. Wong ayu. Ngono karepe. Sing ana rambut kuwi. Sik to. Ora ngono lho. Rungokno ta ora percaya? Sik. Rale kan ngono iki. Wong ayu. Wong ayu. Lah ya tak wong ya. Bener. Ayune ra mai tuhune kok nemen cah iki. Kaya Lintang asmara Bu Penny. Nggih. spesial kagem Bu Penny. Kalian warga masyarakat Sidomulyo sugeng midhangetaken. Nggih, amin. Nganggo ral ya. Apa? Mikmu nyapa? Permenku nemplek, Bang. Beh. Artis iki bojo ngemut permen to. Mbok sing apik sithik. Lah enak Ngemut sing liyane kapur barus. mati, Bang. Ya Allah, Bambang nyedakne aku wae. Sapinten? Wong ayu. Iya, suwun. Sing ana rambut kuwi. Sik to. Lintang asmara iki, Bang. Wong ayu. Ngono ta karepe? Sing ana rambut kuwi. Sik to. Ora ngono lho. Rungokno ta ora percaya? Sik. Rale kan ngono iki. Wong ayu. Wong ayu. Lah ya tak wong ya. Bener. Ayune ra mai tuhune kok nemen cah iki. Kaya ora ngono to, Ke. Kasetku ngono. Mosok ngono to, Bang, Ke? Ora. Wong ayu tresna. Oh, lho sing bener. kuwi lho. Aku lek basa cair. Aku kok maling ngono. Eling aku eling. Basa diparingi Bu Pani mau eling mangan. Suwun Bu Pani. Oh, marai urung ritual lho iki mah. Ya no. PDI. Sik, ritual Abang. sik. Allah, yo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga laris manis, sawerane tambah akeh, uteke saya lancar. Lah rumah sana aku ya etek kok piye di. Bakul etek kan ngono lek laris tok. Lho kene aja kene. Silpi apa? Tungane. Tungane. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Allahumma barik lana. Lah mangan apa kowe arepe kok? Mangan iki Lah, mangan iki mau. Oh enak. ya bener lho tungane kuwi. Ya, saiki ya. Saiki? Ya. Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Iya. Susah jroning batenku. Wong bagus. Kayak nyeluk kiri. Hantapna rasa timu Senatian. bar lomba. Nek ku nyapa apa gawe? Aku lali. Lah kowe lek nyanyi ngene aku yo. Aduh puwe. Jangan balik, jangan balik. Ah. Tenteran to. Ku Hidar. hantar
aturaken Ibu Penny yang cantik sekali dan juga dermawan. Muga-muga panjenengan sak sedaya mawon masyarakat Sidomulyo pinaringan sehat seger bagas waras. Amin, amin, amin. Bu Penny, sampun. Oh malih. Oh malih. Ndak apa Bu, ngendi? Malih Bu Penny. Malih ki yo maksud lagune nek arep ana neh nyoba. Terus mau Bu Lurah karo Pak Camat bisik-bisik. Piye? Anu, campur sarine apik, kompak, sindene wayu, bintang tamune ya ampun Mbak Silvi ki lho wayu. Apa maneh duet karo Mas Bambang sing nggo ganteng dhewe Bu Lurah karo Pak Camat. Mosok muni ngono. Alah mbok cekek glegek to. Olah, kula ngarang dhewe ra mungkin kok ngono. Lek muni KMC ini mbok ganteng mungkin paling. Anu, ndase elek soal iki. Ganti ndas pitik lho, Bang. Rumah samu nutul kowe apa piye ndas pitik? Tuh, ilik sampe. Ndas pitik. Bayangno aku tuh ndase pitik. Oke, Ibu lagi. Lah kelak. Beni. Oh, tak sik ngono. Omong-omong lagune apa ya ngono. Lek nek nganu nyawere sampun cekap apa, Bu? Pun. Lek nek ditambahi maling mboten napa-napa tapi. Saru nek ngono. Oh, saru ya. Seniman itu saru yen to nyuwun saru. Wah, iya. Sarune lek ora diparingi. Aja kaya ngono, Bang. Wah, aku ki ning kene ra dibayari ra apa-apa lho. Tenan? Iya. Bu, tidak dibayar enggak apa-apa. Mboten usah dibayar, mboten napa-napa wong kadung lunas yo ben. Wes to? Layak ke mlintimu eram. lunas kok piye? Weh. Biyen 175 budal dhewe, Bu. Mangan jobo biyen. Saiki apa gelem? Saiki luar biasa karo. Ya umume tembang. Yo matur nuwun karo kanca-kancamu. Ya matur sembah nuwun sangat. Sing nyengkuyung to sampean ben malu kene kan sering. Sering. Saiki ra to dijak malian. Lah Poklek ora. Kowe gampang batale. Ora tau yo, Bang. Ning di anu jobe aduh gak iso aku repot aku rekaman. Gak ora. Ya, iki mbok menawa warga masyarakat ngersake lagu. Nggih. Ibu sampun cekap, Cek? Ibu sampun cekap? Sampun cekap. Bu Lurah? Pak Camat. Pak Camat. Pak Camat. Kowe ngatasi Pak Camat aku tak ibuke. Kok ngono? Pak Camat. Rayunan ibuke tak jake ning pasar. Dawane aku timbang nang omah geger iki. Malah apik no geger. Malah ngono. Bu, nyuwun izin Pak Camat kersane minggah nggih. Lho. Angsal, Bu. Angsal. Kalih Bu ndak. Kalih Bu Lurah. Muni angsal tapi arep gegem angsal. Oh iya. Angsal. Monggo. Gengo lek mulih-mulih merempul gitu. Wes manut kono apa sing mbok aturke? Bu, Pak sampun ngantuk nopo dereng? Tasik semangat nggih. Nyuwun tembang nopo? Jambu alas, napa malih? Kangen bojo? Sapa kowe mang sing kangen bojo? Cil anake arep pulang ki anake kita kalau iki. Iki sapa iki? Iki anakmu sing mbok guwake tak temu Ayu, tau men. pene. Iki mang kaya urung tak salimi ya. Urung, iki anake dhewe sing gawe dhewe ning hotel kae lho. Lampimu, Pas ning Bang. gubuk kowe mosok lali dadi iki. Dadi iki. Terus mbok tinggal se cilik kae tau pene sampai sakmene. Iki lho wayu, Mbah ora percaya aku lek anake karo dhewe. Lho, iki genah nurun awakmu lho. Sing nurun aku delon lagi enek. Kamu mau kemana sayang? Mau pulang. Pulang. Tadi sudah nyanyi apa belum? Sudah. Nyanyi apa tadi? Ngidam Sari sama Sinarengan. Ngono kuwi cara sinden kondang ya nyangoni lah. Sinden kondang larang. Menengo. Anak cah cilik berbakat iki mbok nyoh ki nduk nggih tuku apa wedak apa Oh, nggih tuku permen. Aku sik iki makane tak tekoni. Ah kesuwen. Ah kene 200. Ya 200. Ndang kene. Wes ndang ditokne. Wes ndang 100 ndang ditokne gak usah. Engko tanggung jawab aku. Kene. Gowo dompet apa ora aku? Ora urus. Hei! Oh alah. Sinden no. Sinden kondang. Wah, sil. Nya. Alah. Ya aja to, Bang. Itu Bang. Duwe. Iki nggih tuku bensin biasanya tak tambah bensin 20. Nya, guys. Ngajar ya tuh Iki nya, iki. Perampokan. Iki engko dilaminating dipigura dari Silpi Kumalasari. Aja mbok tukokne udunen kowe engko. Wes ana. Nyok tak tambahi. Iki ya kowe. Iki sumbangsi mbiyen kanca-kanca nalika nggawa Silpi tanggapan. Iki ditulisi Silpi Kumalasari. Oh ya anduk makasih. Bapak Ibu menika sinden kondang badhe
Donodria wewe sedekah. Monggo ayo dadi sini sini. Menika kanton KTP. Sini. Iya. Ayo, gak ke sini. Wah, wis bar wis. Wis bar. Wis bar. Nyapa? Sik to klambi. Bayakmu kualik to. Ki mong kaya ora ning kene to nggone. Mangkane. Kembang iki tak kira rambut ya. Wah iso ning kene iki lho. Iki mong apa ning kene, Mbak? Sing gane sapa? Iki mong ning kene. Kowe Dasemi Sembrono, Dasemi. Artis pada kok iso ning lekek ya. Kuwi artis di syuting ket mau. Klambine munggah medhon lho ya. Delon. Kaya Menika sinden kopra Pak Ibu. Dipun semir abang menika. Ya ana ya ini. Lo lagi ngono. Lagi jane arep nyinden parep renang. Iso ning lekek ya. Sumpah demi Allah aku ndak engeh iki mau. Bah, ya ampun. Batinku lho, iki sing bener ngene lho. Kok iki ning kene nyapa? Yo boleh gawe piye? Golekno gunting apa geraji mesin ngono. Wis bene apik ngono wis. Ora, Bang, ora ngene lho. Risih to? Kan benano sing ning ngisor. Lho maksude iki umume to. Cilpio. Wis ora apa-apa ora. Piye to? Mbah lah kowe klambi iki diunggahne kene kena gamet. Ndak kena. Yo berarti penjahitmu wi. Ora emang Ngene aja iki cepoten risih aku ki. Kene. Iki engko sewengi mak ndi to? ora kena, Bang. Iki wis dijahit. Lah wireng lho, Sil. Lambemu. Lah semotak to, Sil. Sik wis ben ngene gak apa wis ben. Apik kaya ngempet titik. Kowe ket mau kok ya ora ngomongi aku. Pecaten iki Dasemi iki. Sinden kok ngempet pitik arep jago tarung lho. Potongan. Lah yo, nyanyi Sil, adu pitik. Lah. Tadi botol. Ya, nyanyi. Wes kepoyo ning kono. Langsung ya aku. Ora apa uyono kene, uyo artis malah enak kene nyanyi. Sik to. Ora. Semoto to, Sil. Lagumu apa? Nah. Demi Allah ki mung ora ngene. Ora apa-apa, wis engko tak bedahi engko. Wis bene yo. Dasemi aja tumbak-tucukan. Kok iso mlayu dhewe ki mung piye ya carane? Sesuk ora usah gawe kuwi, gawe ke lho anak rendo-rendo spanduk ke lho gawe. Wis bene ngono. Dek nek demite iki ketok iki ne, Bang. Iya ya, tangga nyalahne. Terus tak nyanyi aku. Lah lagune apa? Butruk ini. Kemana sing request? Oke. Dadak teko. Kowe jaremu kangen aku. Pol. Ketemu Lek kangen, pisane lah kok arep celek wis ngomong. tukul rambut sampe. Griges. Sumpah demi Allah iki mung ndak ngene lho rumah. Ngene lho. Ya iya wis engko tak benakne engko tak benakne. Kok ngene? Ngene lenganmu ki ceklan sik to, gane. Kaya adu pitik. Ya.